Orisa Genti, yo, jumeneng mbak, ayo, jan bumil 5 bulan, ya, alon-alon, lingadek rasa kesusu, ya, wis wajib melaku barang wis kudu di alon-alon, ya, lah, kok bokongnya pindah ngarep gitu, yo. Tadi saya kini goyang orang ini, kini goyang aja ini, aja jadi terus ini gitu aja, ini lu undangan terus ini gitu, ya. Mergo malah gede ngarep kok ya. Tapi iki. Malah dipamerke ora. Iya. Pirang sasi to, Nak? Pirang sa, Pak? Eh? Limang sasi. Limang sasi? Nggih. Wis di USG. Mpun. Lanang apa wedok? Dereng ketok. Loh. Limang sasi iki kok urung ketok ya, Nak? Ya urung. Ning rak dokter iso ngarani to kadang kala, "Oh, laki-laki, Bu. Oh, perempuan, Bu." Ngono. Dereng, Pak. Dokter urung ngomong. Nggih. Tapuk wae nek. Aja ngawur. Dokter kok ditapuk ora. Iya, sesuk Andres 7 sasi kuwi malah bayi tuwa. Mula pendak 7 sasi saiki wis adicara siraman kadang kala wis ora ana. Ning jane kowe wigati. 7 sasi iki malah nek lahir tuwa ya ana tuwa. 8 sasi bali no meneh, 9 sasi bali tuwa meneh kuwi tungane piyai Jawa ngono kuwi. Iya. Ya nganu wae. Pripun? Engko tekan omah kowe nglundungke tampah kae lho. Tampahe tok glundungke. Oh, engko nek mengkurep kuwi wedok. Tibane mengkurep. Nek mlumah? Nek tamahe mlumah lanang. Kuwi piyai iso kok desa sok kadang kala sok liniteni ngono kuwi. Lanang apa wedok ndeloki tampahe. Glundungke glundung-glundung grobyang. Oh alah lanang. Mergane mlumah. Okay. Nek tambahe di nek ora apa nek tambahe mengkurep oh wedok. Iya. Pun pasti, Pak. Mesti, ya urung karuan, Ding. Kuwi mung petungane piyai Jawa sing cara kuna simbah-simbah mbiyen ngono kuwi. Oh iya. Pancen bener. Ana titenane meneh nek mbokne le macak ayu kuwi malah lanang. Ning nek mbokne iki crobo. Meteng adus ora tau. Rambute awol-awolan kuwi malah wedok. Biasane sok diwalik ngono kuwi. Monggo kowe tak sawang. Kowe nek dandan nek pas meteng iki jian. Ayu, Nak. Iya. Lambemu kaya mecucu-mecucu wae. Lembenge sing nganti diturah-turahke ketok le jedir lambene. Iya, kuwi ketok nek anakmu sok lanang. Oh iya. Lanang wis tenan. Sing barep lanang. Lanang. Ya sing nomor loro lanang ora apa-apa. Mengke gelut, Pak. Ora apa-apa wis ben apa bocah gelut iki mencari jati diri kok. Iya. Ya mung sing tak takokke wong bendina mayang kok kowe iki ya apa ngono lho. Kok ngerti-ngerti kok meteng iki lho. Lah iya. Lah saiki nek bengi sing wedok melu aku. Heeh, engko bali esuk sing lanang wis adus nyamakan nyambut gawe. Sing lanang bali teng omah Orisa wis dandan. Ya apa ini lho? Iya. Nggih diselak-selake to, Pak. Heeh. Esuk-esukan. Bar metu wayang golek. Nggih. Ya wis ora apa-apa, arang ya ngono kuwi nyok-nyok. Bingung kok ya mak iya, ya wis ben ra apa-apa. Ika barang iki ya ngerti-ngerti kok. Terus nggih, nusul. Apa jenenge iki? Tes apa jeneng tes pen ya? Tes pen apa? Tes pack. Tes pen iki ya termasuk penting. Nek ditempleki ngono murup berarti meteng. Nek ora murup berarti gagal. Ngono murung dites pen to? Tak tes pen iki. Wah, senengane. Senengane. Ya. Ayo Mbak Orisa, ngaturke apa iki pirang-pirang pamundutan langgam rengu ya ana? Iya. Rengu mawon. Sinom parijoto ya eneng. Iya. Langgam rengu. Nggih. Ya, alon-alon. Men bucai men karo melu nyambut gawe. Ya. Membanise berarti pacane. Aja sok mikir karo bapakmu. Nggih. Dilus-lus nek. Eh? Bapakku lho. Bapakmu. Kangen
ya Pak kula. Loh, aja. Lah pripun? Bahaya tumrap bayimu lho. Lah kok saged? Lah bapakmu kancil to jenenge. Nameng poyokan, Pak. Bapaknya jenenge kancil kok anaknya jenenge Orisa. Kancil kok anak-anak Orisa. Lucu lho Pak Rien, kula pas TK to. Anak kancil namanya siapa? Kula ngacung. Ah bener kuwi. Bener ya. Anak kancil jenenge apa kula? Mergawe bapakmu jenenge kancil. Iya. Waton aja ketemu Pak Tani lho. Lah pripun? Ah iso digebuki wong gawe nyolong timun. Yo. Gande asluh wasuira gane neno neno rino wangi mongatra tapan montang manting montang manting tan jenak neno neno kang masih roduh wong bagus gampang teman mangga. Thank you.
rasa migal-migal wong. Bokong wis pindah ngarep kok migal-migal. Mboten yeah. Ngeten niki kok. Hah? Ayo aja keseru-seru kok ndak bocahe bingung nang jero. Iki mbokku ngopo to iki ngene-ngene iki. Iya. Ya nyambut gawe mbokne ayo. Direwangi dijak topo prihatin sampun bengi melek. Iya, muga-muga sok dadi bocah sing ngerti karo seni ya nak kaya mbokne. Iya. Saora-orane ya iso nebas ke pekarangane kok omong kok waton tergop matur suwun Mbak Orisa ya nadian wis bobot limang sasi sih merono-merono ngetut ke awake dhewe ya nak ya matur sembah nuwun mula kanca-kancaku siap-siap urunan ya urunan apa lho nyumbang Orisa so nek babaran ya so nek babaran nek omong aja sok waton muni. Iya. Aku tau ngenteni sinden ramang menyang saiki. Heeh. Mergo gara-gara le muni iki waton nyelekop tak enteni tenan. Lah piye? Sindenku rak babaran tak tileki to, Nak. Iya. Bocahe nangis kae. Wah kekejer kae. Dimiki ya ora meneng. Digapak-gapake ya ora meneng. Ah kok mbokne muni, ayo meneng. Ngono nek ora meneng, mike tak keke Pak Seno. Aku nganti jam 12 lah bali-bali kok. Iya. Lek ku jagong kok ora bali-bali ngopo? Ngenteni ya aku. Sida dikekke ora aku ya. Ah wong minggu medeni kok ya. Ayo. Ayo ik. Si aja muni ngono ya, Sang. Kok ndak tak enteni.